Wah, dibeti. Sok ngelamun. Kek. Pak Bayan, Kek. Pak Bayan. Innalillahi. Aku njek ketemu. Ora. Ini aku ketemu Pak Bayan ning arisane Mbak Weni pas aku njukuk duit ning Mbak Weni. Duh. Pak Bayan lu arisan. Ngawur kowe iki. Ora, ketoke Pak Bayan ki ndek selingkuhan. Pak Bayan nyeluk koncone Mbak Weni ngene ya. Ngene. Sok Pak Bayan selingkuh. Lah wong ngene lah domonge kok. Ya wis lah. Gak udah kerja sik. Ya wis, Ditelepon. yo Engko sore ketemu ning warunge Mbak Weni ya. Sip. Ya separani yo. Sip. Wis. Sik. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mosok ngene iki artine selingkuh. Wah. Stres arek iki. Jan, stres angel. Angel Pol. Nglamun ae wis bahagia dong e. Yo Bu. Wis di pacar apa urung? Yo Bu. Mas, aku arep lunga. Angsurane jupuk ning dhuwure meteran. Oke? Siap bosku, meluncur. Mbak, utangku kae. Oh, sing wingi ya? Iya. Oke. Mbak, kancamu ning arisan kae sapa ta, Mbak? Sapa to sing ndi to? Sing kae lho. Sing ndi? Delok HP-mu. Sing ndi? Ki. Duh, iki Pak Bayan. Emangnya apa Pak Bayan? Wis tau tak critani. Sing ndi? Iki. Nah, ya iki lho. Oh, si Devi. Anaknya loro. Tapi bojone polisi piye? Jambu, gak memang main apa nggo semprot. Lah aku kaget mergo bojone polisi. Aku guyu awakmu nggo helm nyapa. Yah, Om Riki sama ae kok bojone. Wong loro iki arep melu main film kok beda kok melu-melu ki pansos to. Alhamdulillah. Wong bayar enek-enek. Kayak meteran bareng. Gak apa-apa lah. Saangsuran. Pak Bayan. Ini gunaanku loh, Pak.
Kok iso diterokni lho. Yo ben to. Gaya. Iki ngguwes. Iya Len, ben kuat. Digodoni Mbak Weni terus. Gaya lho. Sepatune biru. Helme uterong. Lho, Pak, mboten ngantor? Bar iki arep ning Balai Desa Mboten napa malih? rapat corona. Jare saiki magetan wis ora kuning neh. Oranye luwih bahaya. Makane kowe lek ning ndi gawe masker. Aku dhewe ya lali. Gak Gawe ngowo. masker. Ayo, aku tak adus ya. Nggih, monggo. Dilanjut. Kesel. Nggih. Ngatos-ngatos, Pak. Ya toh, bener omongku. Barabang ki kuning. Untung ae ora dhisik. Tapi sik toh. Pak Bayan ki ning Balai Desa. Wah, bener jare gendon iki. Pak Bayan ngene. Selingkuh. Aku yuk, Nun yuk. Ning ndi? Mune ponakanku. Ya wis ayo. Lagi mulai ke luar negeri. Yuk, Ayo. mau tak kenal nih. Doobie doobie dub dub.